Hak. Oleh sasaran lantai pun nanti potong atau. Hei, oh, kuat. Hei, hei, oh, kuat. Hei, nalan. Hei, oh, hei, oh, oh, hei, oh, hei, oh, hei, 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 oh, hei, hei. Dah, nalan, dah bola. Ya. Gantungan ki pene tak cilik-cilik, Pak. Iya, heeh. Mungkin nek pene ibu-ibu lah bengongnya. Apa ibu-ibu sing kanggo susur kuwi bisa lewat. Endi pen. Iya. Gak apa-apa terapi.
Jepret abang ya. Jan, sore hari ini luar biasa ya Tem ya. Iya. Dewe suwe ora cetuk. Iya lho, Dos. Pirang tahun Dewe ora cetuk? Aku 6 tahun. 6 tahun. Aku jane ngene, Dos. Piye? Iki desa Sedaran ki wis tak anggap desaku dhewe lho. Oh, ngono. Jane aku lak ning kene iki rindu kalian semuanya lho. Sopo? Ijo kuwi. Kenal kowe? Ora. Lah kok rindu? Lho gak ngono. Aku awal ganonge ning kene iki lho, Dos. Oh, awak Iki lho ning kene iki lho. Endi? Iki Apa kowe? wedi. Ora ngono, kabeh iki sang drulku dhewe. Heeh. Ya ora ngono yo, kene iki duwe hajat. Duwe hajat. Ya untungnya ngundang aku nah. Kowe seneng nah? Iya, sekian 6 tahun aku ra rene. 6 tahun ya. Heeh. Loh, kok aku rene iki ora mikirne bayaran. Ora mikire bayaran. Sepenting seduluran. Ah, sing penting. Lah ora ngene. Kowe rene mang sing ngejak sapa? Ya bose no, Bos. Kowe bose. Heeh. Aku ora nek. Loh, lha kok iso? Lah krungu nek reyokan butuhku rene. Kowe kejen ae. Ya didongane tetep ya. Iya, Dos. Acarane apa? Acarane HUT. Hut. Kok iso hut iki lho? Saya memperingati HUT.
Republik Indonesia. Iki ngono sik Agustusan. Senajan no kasep rapopo. Wong memperingati ki rapopo ya. Semenenge donga. Dongane didongane masyarakat sederat. Mugi-mugi diparingi barokah. Amin. Mugi-mugi utange sing durung lunas uga lunas. Amin. Mugi-mugi sing urung oleh jodoh taun iki oleh jodoh. Amin. Dua terdel. Lah kowe Doane nggih, mugi-mugi kagem masyarakat sederat. Kula dongaken mugi-mugi sedaya mawon diparingi umur panjang. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Mugi-mugi sing nandur bako iso sukses. Amin. Amin biyen rem nandure akeh lho Gusti. Ya ta. Ya lho, aku kan kidul ngampe pucuk lor lho, mbako kabeh lho. Lah iya. Kene iki bose mbako kabeh. Oh, ora umum. Makane soal layan Reo Kanyar, Bos. Oh, ki mang anu to Reo Kanyar to. Ah, Singo Tanjung. Singo Tanjung. Iya. Oh, tepuk tangan kagem Singo Tanjung. Tepuk tangan semuanya. Anjay. Ayo Tam, dilanjut teman-teman. Iya. Ya ta? Ya. Yo. Yo.